mancing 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 abang biru lampu mikisko orang ngantuk anto matrasno bang opo anto mawaku wis sak demi to mikir podo we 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 mikir pancene yo
Hah? Ya, balen 50.000 dulu. Dapat berapa di sana, Diana? Belum. Belum? Sama. Sama. Ayo, Om. Hae, Pak. Iya, balen. Gocap dulu. Gocap, gocap, gocap. Antepeng kamu.
semono runtang runtung anane raok nolio e janjani mas aku wis lali gelang ali tetep biasa nang kanggo ring atriji ana ora gampang nambani suwene ati ora cemplung kale hati bang bolete becike alu wong balen sabar sabar ora kesusu ayana kesusu nangane wis mati klero estu dik wis dadi anteping kalbu lah bali wis saat to
matur sembah nuwun mas. Sami-sami diajeng.